Stulun tampanana monggo dhisik nggonku bakal nampa pangestumu merga pangestune wong sengit pangestune wong ora seneng ora bakal ndayani apa-apa sarta nggonmu nampa kelawan sembahku mangsa borong harta tampa lahir batin ya kono ora ya ora apa-apa. Lah rada bocah kok pintere ra jamak-jamak. Ngatos-atos Lidi Kakang Rada kasinggihan mekaten. Kita ngerti apa to sababe dene Puntadewa ulun timbali. Yo, aku wis ngerti. Ngerti saka sapa? Saka Narada kakekku. Kakang Rada, punapi? Kula sampun dawuh bilih paduka Kakang Rada sampun ngantos waloka babagan perkawisipun Puntadewa kula timbali. Ya wong nyatane kula dioyak karo Werkudara. Werkudara mboten namung ngoyak niku uga nyepatani kalian kula. Arep kaya ngapa niku kula niku ya wedi karo sepatane Werkudara. Nek nganti mandi menawa mboten kapitunan. Mekaten Kakang. Nggih. Tumunten ngatimbalana ing salajengipun Di. Apa to yen pancen kita ngerti keluputane kadang kita? Siji nganggo jeneng Puntadewa. Loro Puntadewa ngagem gelung-keling. Bab perkara loro mau nggonmu ndakwa keluputane kakangku mangsa borong jer kowe wong kuwasa wong duwe panguwasa mula yen to ngluputake lawan titahmu manut karo petungamu mula perkara iki ora tak gawe sabab ning sing tak gawe perkara teka sampeyan kuwi dadi dewaning para dewa Bathara Guru kuwi dadi makuthaning para Jawata disembah dening titah sak jagat lha kok dadi kelakuanmu kaya ngono kowe nuruti karo wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa tumuli mbok turuti kekarepane kanthi sarana kowe nimbali karo Puntadewa ing pangajab supaya Puntadewa bakal mbok patrapi paukuman nganggo pawadan keluputan sing golek-golek kaya ngono kuwi apa jeneng adil kaya ngono apa jeneng wis satraju karo jejering dewaning para dewa ingkang mangreh kayangan Suralaya Werkudara apan keluputane kadangmu ngagem asma Puntadewa lan gegelung-keling mau ora bisa di ngapura yen pancen Puntadewa mbok anggap luput aku wis tau tate matur karo Narada kakekku kena ngopo kowe ngluputke jeneng Puntadewa lagi saiki nggonmu ngluputke Puntadewa nganggo gelung-keling lagi saiki kena ngopo ora nalika Puntadewa diparingi jeneng Puntadewa lan nalika gelung mau digelung dening Babu Kunthi kena ngopo ora mbok luputke teko lagi saiki nggonmu ngluputake karo kakangku Puntadewa. Wah. Jroning nggonmu ngluputke kelawan Puntadewa iki, aku ngerti ana kekarepan ingkang siningit ning jroning atimu. Mula ora usah ndadak kowe kanthi pawadan sing werna-werna. Saiki gage paringa dawuh arep mbok kapake aku sak sedulur iki. Aku mengkari manut. Jer nyatane aku titah. Nyatane aku menungso, dewa sing paring penguripan karo Werkudara. Dosa apa sing bakal ndak sandang yen nganti aku wani nduwa kekarepane guru kakekku ya sesembahanku Bathara jagat giri pratingkah paringa dawuh sing cetha ora usah dadak wigih ringa-ringa Bathara Manikmaya niat langening kalanggiwan agar pandan moncar tinon ler kekonang sulm sorote tahan badan kasoran pajaring purnaming gegono dasari mongso katiga mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Rada punapi cetha titis aturipun Werkudara mila ampun ngantos baen-baen nganggep dateng pun Werkudara terus pundi kebuka kewiyak wadinipun Adi Pramesti Bathara Guru ing mekaten kula badhe waloka lan pun Bratasena kula semanggaken menawi paduka mboten lingsem kula semanggaken Werkudara nggih pancen kepara nyata apa kang dadi atur kita ana titah ingkang kepingin sarta duwe gegayuhan Pandhawa sirna mula kang saka kuwi ulun tumuli ngudanani apa kang dadi pamutahe titah mau aku wis ngerti ora usah dadak mbok kekalang ngrembugmu lan ora usah dadak mbok kandhakake sapa titah sing ora seneng karo Pandhawa sartane sapa sing matur karo kowe aku wis ngerti kabeh sira kulup wayah ulun Werkudara wis ngerti ya sak banjure kita kepiye
yen pancen kuwi dadi pemarming titah sing njaluk patine Pandhawa. Aku ora bakal silak urip ngenteni apa. Sing dinteni mung mati sing becik, mati sing sampurna. Gandeng saka pitunganku mati dibanjut dening sing gawe urip ya kuwi Bathara Guru sing menehi penguripan karo titahe. Kuwi mati sing sampurna. Aku sak sedulur iki paten ana yen pancen bakal mbok patrapi paukuman ben ana paukuman sing abot. Werkudara. Aku malah kaya ngono tembungmu iki piye? Ya wis ben. Ora usah melu-melu. Yen pancen kita kepengin mati, kita njaluk paukuman apa? Paukuman sing abot dhewe. Paukuman sing abot contone kepiye? Cemplungno aku ning kawah Candra Dimuka. Dimeninggal tekaning pati. Wah, aku ikhlas sak sedulur. Janaka kembar ora bakal wani munjo atur ning aku wani matur karo guru kakekku. Wis Gage, aja nganti jigo perkewuh kang dadi penggalihmu.